Gede kelompokan Ibu Adreng gedung lele nggih. Sebenarnya maling Ibu Adreng gedung lele gedung adem. Pak Pina gedung salam buat Mbah Salam ya. Pak Pina gedung salam jangan terakan panjenengan Mbah Salam. Nah, buat penonton Mbah Salam tapi wis mulai. Pak Novi Sukijat Lomabang Juragan Jadiran mat menonton live streaming nyun. Kangen kutan
wis gelem nambani tobat sakno tenan ono tak suwun rindu lan wangi dadi yo tombo ngeni ati iki aku kelingan gopo kaye yen tak golek ring jagat tulisan warna tondo isih sayang jenengku pun asmara yen kae tak andung tresno tanpa pentaltan kasa banget kepoten keteman asmara gebok kae nyimpen watiti nganti besok tumeka saiki cerita